Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidil mustafa wa ala alihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Allahumma inni asbahtu minka fi ni'matin wa afiyatin wa sitrin wa atim alayya ni'mataka wa afiyataka wa sitraka fid dunya wal akhirah, amma ba'du. Para bapak ibu sedaya ingkang kula hormati, sami sehat sedanten. Alhamdulillah. Mugi-mugi mawon keparingan sehat ingkang sampurna, putra wayah sedaya inggih keparingan sehat, cerdas lan insyaallah barokah. Amin ya rabbal alamin. Monggo para ibu bapak sekalian, kita waos surat Al-Fatihah lajeng donga raditubillah, lajeng kita lajengaken maos surat Asy-Syams ayat setunggal dugi rambung insyaallah. Monggo kita dherekaken. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyamsi wadduhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili idza yaghshaha was samai wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kadzabat Thamudu bitaghwaha idzim ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi laqatallahi wa suqyaha fakadzabuhu fa'aqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim
bihim fasawwaha wa la yakhafu uqbaha. Shadaqallahul azim. Para bapak, para ibu sedaya ingkang kula hormati, kita mlebet teng surat Asy-Syams ayat 11 insyaallah nggih. Kalau wingi sampun kita bahas ayat setunggal dugi ayat sedasa. Ning dalem badhe matur malih pilih babakan sumpahipun Gusti Allah wonten ing surat menika ada 7 wonten 7 nggih. Wasyamsi wadduhaha wal qamari idza talaha wal laili idza yaghshaha was samai wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawwaha. Ayat setunggal lan ayat kalih menika kados pasangan-pasangan. Nyuwun ngapunten. Setunggal sumpahipun Gusti Allah menika matahari. Pasanganipun menapa? Bulan. Nggih. Nika ayat kalihipun. Lajeng ngandhapipun siang. Siang dan malam. Nggih. Nggih. Lajeng langit lan bumi. Tunggal kalih 3 sekawan gangsal 6. Wonten setunggal malih jiwa. Teng mriku mboten wonten lawanipun. Wonten lawanipun. Nggih. Kita bahas Bapak Ibu sekalian. Nggih. Kenapa jiwa tidak ada lawannya? Niku matahari wonten bulan, siang wonten malam, langit wonten bumi, jiwa napa nafsu niku wonten. Tidak ada. Kenapa? Nggih. Ternyata jiwa menika dibagi kalih. Nggih. Menika sae lan boten sae, baik dan buruk. Nah, ngaten nika. Jadi jiwa itu dibagi 2. Niki lawanipun mriki. Baik dan buruk. Nah, ngaten nika. Menurut para mufasir, kenapa jiwa tidak disebutkan lawannya? Karena jiwa itu terbagi 2. Nggih. Terbagi 2, baik dan buruk. Kita pirsani Bapak Ibu sekalian. Tiang-tiang ingkang hatinya bersih, kalau wingi sampun nggih. Orang-orang yang hatinya bersih, jiwanya bersih itu sering disebut disamakan kalih matahari. Matahari menika bersinar Bapak Ibu sekalian, mengeluarkan cahaya, mengeluarkan cahaya. Tiang ingkang membersihkan diri menika badhe mengeluarkan cahaya. Badhe mengeluarkan cahaya Bapak sekalian. Cahaya niku saking manah. Cahaya itu keluar dari hati. Nggih. Kalau hati orang itu sudah suci. Kalau hati orang menika sampun bersih. Nggih. Matahari menika mengeluarkan cahaya dan menyinari sedaya mawon. Artinya orang yang bersih jiwanya itu dimanfaatkan oleh orang lain, kepentingan orang lain piyambakipun menika dipentingaken. Nggih. Orang lain butuh apa, piyambakipun kados matahari menyinari. Nggih. Matahari terbakar Bapak Ibu sekalian, terbakar. Tapi pembakarannya itu untuk menyinari bumi, bulan dan sebagainya. Nggih. Tiang ingkang hatinya suci menika piyambakipun menika mengeluarkan cahaya. Mengeluarkan cahaya. Tapi untuk kepentingan orang lain. Masya Allah, luar biasa nggih. Bapak Ibu sekalian, kalau orang itu sudah mengeluarkan cahayanya, nggih, orang lain itu pada mengikuti dia. Wal qamari idza talaha
orang lain itu pada mengikuti dia. Suami yang hatinya bersih, istri itu akan mengikuti dia. Taat patuh sama suaminya. Istri yang hatinya bersih, anak-anak niku do manut kali piyambakipun. Ngoten nika. Nggih. Guru ingkang hatinya bersih akan diikuti oleh murid-muridnya. Kepala sekolah yun ngapunten. Yang hatinya bersih itu akan diikuti oleh anak buahnya. Wal qamari idza talaha, mengikuti Bapak Ibu sekalian tanpa disuruh. Masya Allah, menika nek hatinya itu bersih, Masya Allah, luar biasa nggih. Orang-orang yang hatinya bersih menika piyambakipun dados sinar, dados cahaya, seolah-olah mengeluarkan cahaya. Yang mengeluarkan cahaya itu hati, bukan orang lain. Oh, saya itu anaknya siapa, mboten. Yang mengeluarkan cahaya menika oh kiai saya, mboten. Oh, guru saya, mboten. Ning hatinya sendiri. Kalau hatinya itu sudah suci Bapak Ibu sekalian, Masya Allah, menika matahari akan diikuti oleh bulan. Terus bulan menika mboten gadah cahaya. Bulan itu tidak punya cahaya, tapi karena dia itu ikut dengan matahari, dia kebagian cahayanipun nggih. Tiang ingkang ngikuti tiang sae, mangke piyambakipun nggih angsal cahayanipun tiang sae. Ngaten. Panjenengan napa kita sedaya ngaten nggih, ikut dengan seseorang yang hatinya bersih, kita akan kebagian cahaya dari orang tersebut. Masya Allah. Nah, wal qamari idza talaha. Matahari menika mengeluarkan cahaya, membakar dirinya, kemudian menyinari sedayanipun. Mboten nate mbleret. Kita nggih makaten Bapak Ibu sekalian, nggih, hati kita itu seolah-olah seperti matahari. Seperti matahari. Sampun mbleret Bapak Ibu sekalian, nggih. Nah, mleretipun menika mangke yaghsyaha menika ditutup. Matahari itu bisa tidak kelihatan kalau mendung. Hati itu bisa tertutup kalau ada maksiat. Naudzubillah nggih. Hati itu tertutup tidak bersinar hati menika nek wonten maksiatipun. Yaghsyaha, Masya Allah, naudzubillah min dzalik. Para Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Nah, jiwa mboten wonten pasanganipun, nggih. Karena pasanganipun menika wonten teng lebetipun piyambak. Ada di dalam dirinya, yaitu ada jiwa baik dan jiwa tidak baik. Jiwa yang baik adalah taat dumateng Gusti Allah. Jiwa ingkang mboten sae menika kathah dosanipun. Nggih, kalau wingi sampun nggih, yang selalu mensucikan diri mesti nanti akan bersinar. Mesti akan mengeluarkan cahayanya. Nih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kita lajengaken. Kalau wingi sampun bahas fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kita nika Bapak Ibu sekalian diparingi kali Gusti Allah menika kekalihipun fujur kiri, dosa, maksiat, wa taqwaha lan kanan. Mboten saged ngilangaken salah satunggalipun, kita tidak bisa menghilangkan salah satunya. Temriki nika wonten potensi baik dan potensi tidak baik di dalam jiwa kita nika. Kita mboten saged ngilangi. Ning kedah pripun? Kedah kekalihipun menika dipun napa nggih cara bahasanya dipun harmonikan. Napa diharmonikan menika nggih? Diselaraskan, diserasikan nggih ngaten nggih. Ngaten. Siang lan malam menika panjenengan mboten sekeca nek sedinten menika siang terus. Mboten sekeca, mboten enak. Ugi mboten sekeca nek sedinten menika malam terus nggih mboten enak. Ndak enak Bapak Ibu sekalian.
Ada matahari terus niku mboten enak. Nggih. Malam terus nggih mboten sekeca. Mboten sekeca. Jiwa nggih mekaten Bapak Ibu sekalian. Ada kebaikan dan ada kejelekan wonten teng mriki niki. Nah, kita diminta untuk zakah. Kalau wingi sampun nggih disebataken Umar bin Khattab menika ditanya, "Ya Umar, baik mana antara orang yang di dalam dirinya itu punya nafsu untuk berbuat jahat tapi dia tidak melakukan?" Setunggal. Yang kedua, orang yang tidak punya nafsu tapi tidak melakukan kebaikan, tidak melakukan kejahatan. Ulangi, setunggal, tiang yang punya nafsu untuk berbuat jahat tapi tidak melakukan kejahatan. Setunggal. Yang kedua, orang yang tidak punya nafsu untuk berbuat jahat dan tidak melakukan kejahatan. Saya sik pundi? Yang pertama Bapak Ibu sekalian, piyambakipun bisa mengelola yang tidak baik itu menjadi baik makaten. Nah, menika mekaten, jiwa menika mekaten, ada baik dan ada buruk, boten saged dipun icalke. Tidak bisa dihilangkan salah satunya. Aku pengen apik wae. Kados malaikat. Panjenengan boten enak dados malaikat. Purun dados malaikat. Dikan sujud terus lho. Sujud terus ngaten nika. Saking enjang dugi sonten mawon pun pegel-pegel ngaten lho. Dados malaikat boten sekeca Bapak Ibu sekalian. Napa dados iblis? Saya gitu, boten purun gitu. Dados kekalihipun menika harus dipun napa nggih diselaraskan, diharmonikan nggih. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man zakkaha. Sungguh nggih. Aflaha menika mekaten. Kalau wingi sampun sekilas nggih, aflaha menika kebahagiaan. Teng bahasa Arab bahagia menika wonten sa'adah. Wonten sa'adah ning wonten aflaha. Aflaha menika mekaten. Bahagia setelah melakukan kesusahan. Nika naminipun aflaha. Qad aflaha man zakkaha. Bibar nglampahi napa-napa, ibadah salat tahajud ngaten napa, lajeng pikantuk ganjaran. Niku tak bahagia. Bahagia. Niku aflaha. Nggih. Mila teng bahasa Arab menika, petani menika disebut fallah. Al-fallah. Karena petani menika nyangkul, nanam nggih, napa nae? Dangir napa nggih Pak nggih? Ngaten nika lajeng dangu Bapak Ibu sekalian pinten wulan nembe panen. Nek panen disebut fallah. Wonten tasdidipun. Nggih. Menawi mboten wonten tasdidipun menika bahagia. Napa? Beruntung nggih. Hayya 'alal falah nika. Mboten tasdidipun. Sampun klentu. Hayya 'alal falah menawi hayya 'alal falah mari jadi petani. Ning mboten nggih Pak. Hayya 'alal falah. Qad aflaha man zakkaha. Sungguh beruntung orang-orang yang mensucikan dirinya. Ini kok mensucikan dirinya menjadi baik. Menawi sampun sae mangke piyambakipun menika dados mekaten. Dados matahari dan nanti akan ada bulannya. Mengikuti teras tiang sae menika mangke dipun ikuti kalih tiang-tiang lintunipun Bapak Ibu sekalian. Wal qamari idza talaha, diikuti karena orang baik menika wonten cahayanipun. Tiang ingkang melu menika mangke kenging cahayanipun kados bulan ngaten nika. Bulan tidak mengeluarkan cahaya tapi kebagian cahayanipun matahari menika masyaallah nggih. Kita lajengaken. Wa qad khaba man dassaha. Sungguh merugi orang yang dassasa. Ngaten. Dassaha menika asalipun saking dassasa. Dassasa menika
Mboten peduli kali hatinya sendiri, tidak peduli dengan jiwanya. Jiwanya biarkan berjalan sesuai dengan nafsu kejahatannya. Piyambakipun tidak pernah memperbaiki diri. Oh, aku ini salah, mau tak perbaiki mboten nate. Diikuti nafsunya terus niku naminipun dassa. Nggih. Sungguh merugi orang yang menuruti nafsunya. Naudzubillah min dzalik. Tidak care, tidak care nih kan. Tidak peduli dengan hatinya sendiri nggih, mboten nate dipun napa naminipun nggih diurusi hatinya. Wis pokoke kaya ngene menurutku apik, ya apik. Ngaten nika, tidak mau belajar bahwa yang seperti itu tuh salah misalipun ngaten nika, tidak pernah. Nika tiyang ingkang dasa. Tidak peduli dengan hatinya sendiri. Naudzubillah min dzalik nggih. Nah, kita lajengaken. Kadzabat Tsamudu bitawwa. Wonten teng mriki, wonten teng surat niku boten disebataken contonipun tiyang ingkang sae boten. Tiyang ingkang zakkaha boten dipun sebataken. Ning contonipun langsung tiyang-tiyang ingkang boten sae. Kenapa? Karena tiyang ingkang sae menika sampun jelas. Sampun cetha. Rikala Al-Qur'an menika dipun turunaken, contoh ingkang sae sinten? Kanjeng Nabi Muhammad sudah jelas niki contonipun. Ngoten nika. Tapi Gusti Allah nerangaken tiyang ingkang boten sae teng mriki. Sinten? Kaum Tsamud. Kadzabat Tsamudu bitaghwaha. Kadzabat mendustakan Ats-Tsamud. Kadzabat Tsamudu. Kaum Tsamud mendustakan bitaghwaha dengan taghwa. Taghwa menika mekaten. Ngaten riyin. Kaum Tsamud menika sangat kondang. Sangat kondang Bapak Ibu sekalian bagi orang-orang Arab. Pokok men nek nyebut Allah menika Tsamud. Ngaten niku Bapak sekalian. Wonten Allah ke cerita-cerita Allah. Kaya Tsamud lho kowe. Ngaten niku Bapak. Terus napa nek teng mriki ngaten nggih umpamane napa ngene cerita-cerita ngaten nika lajeng aja kaya ngono lho, kaya kae engko. Ngaten nika. Sampun kondang Tsamud menika. Nggih. Padahal Tsamud menika mboten teng Arab, mboten teng Mekah maksudipun nika, masyaallah. Kaum Tsamud menika sampun kondang ning kondang Allahipun. Kondang kejelekannya untuk orang-orang saat itu, orang Arab saat itu nggih. Bitawwaha, Tsamud menika sampun taghwa. Taghwa menika mekaten. Menawi wonten toya teng gelas, ada air di gelas, lajeng tumpah. Nika tumpah menika sudah melampaui batas. Nggih. Tiyang Tsamud menika sampun melampaui batas Bapak Ibu sekalian. Batasipun tiyang menika kados pundi to? Kenapa orang disebut melampaui batas, ini tidak melampaui batas? Tiyang menika aslinipun menika sae Bapak Ibu sekalian. Tiyang menika aslinipun garisipun sae terus dugi pejah. Dugi pejah aslinipun diciptakan dengan kebaikan. Naminipun fitrah. Yuladu alal fitrah. Fitrah teras. Menawi piyambakipun menggo ngaten niki nglampahi dosa. Menggok kiri kanan dosa mriki dosa nika ingkang disebut tagha, melampaui batas. Aslinipun sae kita nika. Ning kegawa kanca. Nggih ngaten niki Bapak Ibu sok menggok-menggok ngaten niku. Nek mboten dipun luruskan. Nika ingkang disebut tagha. Ingkang disebut tagha. Kita nika aslinipun sae. Asline sae. Ning kadang kala nggih menggok sithik nggih Bapak Ibu sekalian nggih.
Nggih nek mboten sik ngelingke, mangke menggok-menggok terus ngoten niku. Malah kebablasan dugi pundi ngoten lho, ngoten niku. Misalipun panjenengan badhe tindak teng pundi Parangtritis misalipun nggih. Kedahipun mriko terus. Oh kok menggok sithik-sithik mboten kraos to? Oh ya ora tekan-tekan Parangtritisipun nggih. Dugi pundi-pundi. Nah, nika ingkang disebut tagha. Pripun taghanipun tiyang Samud menika wonten teng ayat salajengipun. Idzim ba'atsa ashqaha ketika imba'atsa bangkit berdiri ashqaha orang yang paling jelek di antara orang yang jelek. Nah, orang yang jahat di antara orang yang paling jahat di antara orang yang jahat. Nggih. Ngaten. Menawi wonten kempalan tiang-tiang sae lajeng milih pimpinan. Kinten-kinten milih ingkang paling sae napa paling awon? Paling sae Bapak Ibu sekalian. Tiang sae sedanten kados panjenengan kita sedaya nika tiang sae sedaya nika milih pimpinan nika ingkang paling sae to. Saniki kewalianipun menawi tiang awon milihipun sinten? Tiang yang paling awon. Tiang yang paling jelek itu yang dipilih. Nggih, misalipun nyuwun ngapunten. Napa nggih? Tiang-tiang ingkang ngumpul satu suka minum, satu pernah membunuh satu orang, yang kedua pernah membunuh 3 orang. Kinten-kinten sing dipilih sik pundi? Pernah. Niki nggih sami idzim ba'atsa ashqaha berdirilah bangkitlah yang paling jelek di antara yang jelek-jelek menika. Masyaallah. Sinten naminipun mekaten. Pak Kidar bin Salif. Kidar bin Salif menika tiang ingkang berdiri, tiang uyong maju. Ngaten Bapak Ibu sekalian. Maju untuk apa? Untuk membunuh untanya Nabi Soleh. Nabi Soleh menika nabi ingkang boten direken kali kaumipun. Aku itu nabi. Lajeng kaumipun ngece Bapak Ibu sekalian. Kowe nabi? Nah, kinten-kinten nek mriki. Kowe nabi, apa buktine? Nah, ngaten nika, apa buktinya kamu itu nabi? Ya wis aku arep ngakoni nek kowe nabi, nek kowe iso ngetokke unta. Untanipun menika metu saking watu. Ngaten nika. Niki nyuwunipun tiang-tiang kaumipun Nabi Soleh. Kaum Nabi Soleh menika ya Allah, mboten purun beriman kalih Nabi Soleh. Lajeng nyuwunipun mekaten. Soleh, saya akan beriman, kami akan beriman kalau kamu bisa mengeluarkan unta dari batu ngaten nika Bapak sekalian. Wonten watu Bapak sekalian. Ulah untane saking pundi? Ternyata ya Allah, Nabi Soleh ndonga dhumateng Gusti Allah Bapak Ibu sekalian. Ndonga. Ya Allah, kinten-kinten nggih. Keluarkanlah unta dari batu seperti yang mereka kehendaki. Leres. Sak sampunipun ndonga piyambakipun menika wonten petir lajeng pecah watunipun Bapak Ibu sekalian, medal unta. Duk ngaten niku masyaallah mukjizatipun Nabi Soleh menika. Wonten ngaten niku ya Allah. Mun ngaten niku purun beriman mboten tiyangipun? Mboten. Masyaallah. Nabi Soleh ngendika, naqatullah, hadhihi naqatullah. Ini adalah untanya Allah.
Bukan unta saya, tapi untanipun Gusti Allah. Pirsani teng ayat salajengipun, ayat 13. Faqala lahum Rasulullah naqatullah. Nggih. Wasuqiyaha. Nabi Soleh ngendika faqala lahum kepada mereka Rasulullah, rasulipun Gusti Allah inggih punika Nabi Soleh. Dados Gusti Allah pengen menunjukkan bahwa Nabi Soleh menika rasulipun Gusti Allah. Lajeng ngendikanipun Nabi Soleh, naqatullah, ini adalah nakoh menika unta betina. Nakoh menika unta betina. Ngoten nika masyaallah. Wonten teng surat lain, la wala tamassuha bisuin, jangan kamu memegang unta itu. Maksudipun dinapak-napake mboten kenging untanipun, karena nika untanipun Gusti Allah, senes sapinipun Mbah Marto gitu. Nah, ngaten nika Bapak Ibu sekalian. Ning wonten perjanjian. Kaum saleh, hari ini ngaten, unta menika menawi minum menika kathah sanget Bapak Ibu sekalian. Nggih. Turipun menika saged sekali minum menika saged 100 liter. Wonten nika wonten nika. Karang nggih. Karang nggih binatang ageng nggih, Pak nggih. Oh, besar sekali. Nah, temriko wonten sumur. Nah, dibuatlah perjanjian. Perjanjian ini pun menapa? 1 hari orang-orang itu tidak boleh mengambil air dari sumur, tapi khusus untuk untonipun Gusti Allah menika. Dibuat perjanjian. Ning berikutnya nanti untanya itu mengeluarkan susu. Nah, susunipun mangke dibagi-bagi kayak ngaten nika. Nah, singkat cerita, sedinten melampah, oh nggak apa-apalah kita nggak ambil air dari sumur, tapi kita kan kebagian air susu dari untanya ngaten nika. Dangu-dangu dasar tiang ingkang nika wau hatinya buruk, hatinya jelek menika. Nek carane kaya ngene awake dhewe iki dihapusi karo unta. Yo, anu wae dibeleh wae. Ngoten nika Bapak Ibu sekalian. Ngaten nika wonten teng surat salajengipun nggih, faqadzabuhu fa'aqaruha. Dalu tiang-tiang niku sampun grenengan. Oh ya ning awake dhewe ngene iki, awake dhewe rak wong pinter. Mosok gelem melu karo unta. Sing ngatur unta apa? Ngoten nika nek cara tiang dongkelan kaupan iki. Ojo gelem yo. Ngoten nika. Lah lajeng tiang-tiang ayo dibunuh wae. Yo bunuh. Ning dugi mriku mboten wani. Mboten wani Bapak Ibu sekalian. Kenapa tidak berani? Karena mereka itu nanti akan dicatat dalam sejarah. Oh sing bunuh niki ngoten nika. Mboten wani ngoten nika. Lah muncullah menika piyantun menika. Tiang sing Allah paling Allah di antara sing Allah menika. Qidar bin Salif wonten teng tafsir Qurtubi ugi wonten teng tafsir Ibnu Katsir. Nika Bapak sekalian. Kita pirsani. Pripun cara nyembelihipun? Nika wonten faqadzabuhu fa'aqaruha ayat 18. Faqadzabuhu, mereka mendustakan. Mereka tidak mengakui, mereka berbohong. Nggih. Fa'aqaruha, lajeng nyembelih. Bapak Ibu sekalian, menawi teng bahasa Arab nyembelih menika dzabaha. Nggih, pirsani. Supados kita saged meresapi sekedhik. Dzabaha, menyembelih. Wonten teng Al-Qur'an teng mriku aqara, mboten nyembelih. Napa? Mateni. Benten nggih, membunuh kali nyembelih benten. Men nyembelih teng mriki. Nggih, menawi membunuh mboten. Sasake nggih.
wonten teng tafsir disanjangaken nika ditusukan teng niki napa jenenge? Teng lutut. Terus ngaten nika lajeng darahipun ngucur terus lajeng lemes. Niku akara. Mboten dzabaha. Menawi dzabaha menika tenggulung nika supaya cepet mati nggih. Sret karena uratnya banyak di sini. Tapi mereka tidak. Pertama ditusukkan di dengkul, di lututnya ditusukkan, lajeng medal sedanten. Kidar bin Salif nika. Naudzubillah. Lajeng tiang-tiang do melu nika wonten sing ngaten wonten sing pundi-pundinipun masyaallah naudzubillah niku kaumipun Nabi Saleh. Mun boten purun beriman malah untanipun ingkang piyambakipun suwun menika malah dipun pateni, dipun bunuh kali piyambakipun. Gimana reaksinya Nabi Saleh? Marah Nabi Saleh. Marah nggih mesti, gitu. Lajeng piyambakipun ngendika tamatta'u fi darihim salasata ayyam. Tunggu 3 hari akan terjadi apa? Ngaten nika. Nabi Saleh niku kan marah ngaten nika. Sudah minta untanya itu keluarnya dari batu sesuai dengan permintaan, ternyata setelah dituruti justru mereka membunuh untanya. Nah nika, marah nggih, wajar nggih. Wajar. Lajeng piyambakipun ngendika, tamatta'u fi darihim salasata ayyam. Enak-enaklah kamu di rumah, tunggu sampai 3 hari, nanti akan terjadi apa? Hari pertama, mereka ternyata takut Bapak Ibu sekalian. Mereka takut dengan ancamannya Nabi Saleh alaihissalam. Hari pertama, mukanya itu merah. Wedi ngaten nggih. Hari kedua, mukanya kuning. Kok tadi kuning? Nggih. Hari selanjutnya itu warnanya pun apa? Cemeng ya. No. Nggih ngaten niku. Nah, kemudian nanti turunlah menika. Fadamdama alaihim rabbuhum bidzambihim fasawwaha. Masyaallah. Fadamdama menika mekaten. Fadamdama menika kados panjenengan napa nggih? Teng tanah lajeng ngangge pukul tok ngaten nika lajeng ambles nika masuk ke dalam nika kemudian roto malih nika naminipun damdam tiyang kaumipun Nabi Saleh menika mekaten kados dipalu saka dhuwur nika tuk dugem lebet teng tanah Bapak sekalian fadamdam alaihim rabbuhum bidzambihim karena dosa mereka fasawwaha lajeng disratakan tanahnya kados boten wonten napa-napa. Naudzubillah tsumma naudzubillah min dzalik. Nika kaum Samud Bapak sekalian tiyang ingkang boten purun membersihkan jiwanya. Wala yakhafu uqbaha. Wonten setunggaling kisah Bapak Ibu sekalian. Asma Tufail bin Amr Ad-Dausi. Tufail bin Amr menika piyantun dari suku Daus teng jamanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piyambakipun menika tiang hebat. Badannya hebat, tinggi besar, ahli syair, kemudian banyak pengikutnya. Suatu ketika Tufail menika dengar bahwa ada nabi baru namanya Muhammad. Namanya Muhammad. Datanglah dia ke Mekah untuk haji. Saderengipun Islam niku sampun wonten haji Bapak Ibu sekalian nggih. Sudah ada haji nggih. Piyambakipun mau haji bertawaf ngaten nika. Ning
dikandani kali tiang kafir Quraisy, Tufail, kenapa kamu kesini? Kamu itu nanti aku khawatir kamu itu terpengaruh dengan Muhammad. Pembicaraannya itu sihir. Nah, tenika. Pembicaranya itu sihir. Nanti kalau kamu kena, walaupun kamu ahli syair, kamu nanti bisa kena. Lajeng Tufail sanjang makatan. Oke, kalau begitu saya siapkan kapas. Kapas Bapak bisa nyumpel itu mriki. Ini pun sumpel niku. Nah, singkat cerita piyambakipun menika badhe tawaf. Riyen nggih wonten tawaf Bapak Ibu sekalian nggih teng Ka'bah menika. Lajeng Bapak Ibu sekalian piyambakipun menika mirsani Kanjeng Nabi saweg salat. Saweg salat. Mboten tidak mendengar dari telinganya tapi melihat Nabi Muhammad salat kesengsem piyambakipun. Kok ana kaya ngono ya salat. Aku ya salat ning ora kaya ngono ngaten niku. Riyen nggih sampun wonten ibadah Bapak Ibu sekalian. Diperhatikan ngaten niku. Perhatikan ngaten. Piyambake semakin kesengsem kali Kanjeng Nabi lan akhlakipun menika. Lajeng piyambakipun menika tindak teng dalemipun Kanjeng Nabi Bapak Ibu sekalian. Tindak teng dalemipun Kanjeng Nabi, ya Muhammad, tolong ajarkan aku ngaten nika. Lajeng Kanjeng Nabi menika maos dua surat. Yang pertama surat Al-Ikhlas, angka kalihipun maos surat Al-Falaq. Kul huwallahu ahad, lajeng kul a'udzu birabbil falaq nika. Piyambakipun ini bukan buatan manusia. Piyambakipun ahli syair Bapak Ibu sekalian. Ingkang ngertos nika sihir napa mboten sihir menika nggih tukang syair ta. Ngaten nika. Menawi wonten ngaten niki. Nabi Musa misalipun. Nabi Musa menika mengeluarkan tongkat kemudian jadi ular. Tukang sihir menika sami beriman kali Nabi Musa karena yang tahu ini sihir atau tidak adalah tukang sihir. Nggih. Fir'aun mboten beriman karena dia tidak tahu. Nggih. Tukang sihir niku ngertos ini bukan sihir. Ngaten nika. Nah, saya beriman kepada Musa ngaten nika. Tufail nggih mekaten Bapak Ibu sekalian, ini itu bukan perkataan manusia. Ini perkataan siapa enggak tahu ngaten nika. Lajeng piyambakin purun beriman. Lajeng ya udah Tufail, silahkan kamu pulang ke kampungnya, silahkan kamu berdakwah di kampung Daus. Lajeng piyambakin berdakwah. Tufail menika tiyangipun keras. Begitu masuk ke kampungnya, jangan dekat-dekat aku. Saya sudah Islam, kamu kafir. Ngoten niku piyambakipun menika. Istrinya datang, istriku, jangan. Aku sudah muslim, kamu belum muslim. Jangan dekati aku. Ngaten niku piyambakipun menika. Ngaten nika Tufail menika. Lajeng beberapa hari berikutnya ketemu dengan Kanjeng Nabi malih piyambakipun menika, "Hei Tufail, kalau berdakwah jangan seperti itu." Kalau berdakwah jangan seperti sing halus ki piye ngaten nika. Sing halus aja, yang halus berdakwah itu ngaten nika. Lajeng piyambakipun menika merubah tata cara berdakwahipun menika dengan halus. Selang beberapa saat menika piyambakipun menika membawa 80 keluarga untuk masuk Islam kepada Kanjeng Nabi menika. 80 keluarga menika kathah lho Bapak Ibu sekalian. Nek zaman sakniki keluarga menika putrane paling kalih. Nek riyen mboten, las-lasan. Las-lasan nggih. 8 dosa ping las-lasan niku ora mun kathah katen. Salah satu di antara keluarga menika inggih punika Abu Hurairah. Abu Hurairah menika dari suku Daus. Dari suku Daus yang banyak meriwayatkan hadis, yang banyak meriwayatkan hadis. Menika Tufail bin Amr yang mensucikan dirinya. Tadinya kafir, dia mensucikan diri dengan kebaikan-kebaikan. Akhirnya, masya Allah, mulia sekali beliau itu, masya Allah. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, masih berapa menit? Masih banyak, ya. Fadamdama alaihim rabbuhum bidzambihim fasawwaha.
kemudian diberi dam-dam, diberikan siksaan oleh Allah Subhanahu wa taala, dimasukkan ke dalam bumi. Masya Allah. Dengan satu kali tiupan, wonten tentang surat liyanipun menika, dengan satu kali tiupan, Masya Allah. Teknologi nopo ingkang menyebabkan tiupan itu bisa orang mati. Ngaten nika. Nggih. Dereng wonten. Menawi wonten nggih, paling nggih tiupan ageng sanget nggih. Nika sekali tiupan, nafkhatun wahidah. Satu kali tiupan menika semua itu pada mati. Masya Allah, naudzubillah min dzalik. Niku tiang-tiang ingkang tidak mensucikan dirinya, tiang ingkang tidak mau menerima kebaikan. Naudzubillah min dzalik. Wala yakhafu uqbaha. Lan Gusti Allah mboten ngreken, Gusti Allah mboten memperdulikan akibat yang ditimbulkan dari siksaannya. Tidak usah. Kenapa Gusti Allah tidak ngereken? Karena piyambakipun menika nggih mboten reken hatinya, tidak pernah memperbaiki hatinya. Tiang-tiangipun kaumipun Nabi Saleh menika. Orang tidak pernah ngereken, maka akibatnya juga Gusti Allah wis kaya ngono ki ora peduli ceritanipun. Tidak peduli akibatnya apa yang akan ditimbulkan, dampaknya apa yang akan ditimbulkan, mboten ngereken Gusti Allah. Karena orangnya itu tidak peduli dengan hatinya. Bapak Ibu sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, intinipun wonten surat Asy-Syam nika, bagaimana kita tazkiyatun nafs, nggih, membersihkan hati. Membersihkan hati menika Bapak Ibu sekalian, gampil nek kula ngucapke. Ning nek nglampahi nggih angel nggih Bapak Ibu sekalian nggih. Membersihkan hati Bapak Ibu sekalian. Pripun caranipun? Panjenengan kita sedaya mangadah-ngadahaken kesaenan menika sedang membersihkan hati. Nggih. Panjenengan tindak salat jamaah, panjenengan tadarus, panjenengan salat tahajud, menika tazkiyatun nafs. Membersihkan hati, membersihkan jiwa nggih. Supaya napa? Supaya kita nika kita kalau wingi sampun nggih orang-orang yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala menika ingkang hatinya bersih. Illa man atallaha biqalbin salim, kecuali orang yang datang kepada Allah dengan hati yang bersih. Nggih. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Tiang ingkang pripun? Tiang ingkang mutmainnah, hatinya tenang. Nggih. Boten gerusa-gerusu, tidak menuruti hawa nafsunya. Menika tiang-tiang ingkang berusaha untuk membersihkan diri Bapak Ibu sekalian, nggih. Kita nika kadang kala napa nggih? Susah menerima nasihat dari orang lain. Nek dibenerke mboten purun. Wonten tiyang mriki sik mekaten niku. Tiyangipun putih ngacung. Kita nika nggih sok ngaten niku. Termasuk saya Bapak Ibu sekalian, termasuk saya kadangkala itu susah diberi nasihat, nggih, naudzubillah min dzalik nggih. Mungkin di sininya itu masih tertutup, naudzubillah. Kita buka Bapak Ibu sekalian menerima nasihat dari orang lain ngaten nika. Bu, Pak, nek ngaten niku mboten kenging, niku salah ngaten nika. Oh, sak karep-karepku. Tiang mriko ngoten niku mboten tiang mriki ngoten. Sak arep-arepku ya iki awakku dhewe, atiku dhewe ya sak karepku. Sehingga yang memberi makan juga saya bukan kamu ngoten niku. Nah ngoten niku hati kita itu ngoten. Wonten teng Al-Qur'an niku disebut qaswah. Qaswah menika hati yang seperti batu Bapak Ibu sekalian. Qaswah ini kados dikunci, na'udzubillah min dzalik. Menawi hati dikunci, wonten teng Al-Qur'an wonten kalih setunggal disebut qaswah, setunggal malih disebut akinnah. Qaswah menika hatinya seolah-olah dikunci.
Menawi dikunci menika saged dipun bikak masih bisa dibersihkan. Tapi kalau sudah akinah itu tidak bisa diperbaiki lagi. Na'udzubillah min dzalik. Akinah wonten teng Al-Qur'an mangke dipun mirsani. Masya Allah, Bapak Ibu sekalian, walaupun kita itu punya kecenderungan fujur, tapi kita berusaha untuk tidak fujur, ngaten nggih? Tidak fujur, kita tetap dengan ketakwaan. Makanya kita penting bergaul kali tiang-tiang ingkang sae Bapak Ibu sekalian. Nek kita bergaul kali tiang-tiang sae, insya Allah kecipratan kesayanganipun akan ada cahaya. Akan ada cahaya. Nek panjenengan kita sedaya awor kali tiang-tiang ingkang mboten sae. Mangke nggih terbawa, kita akan terbawa dengan ketidakbaikan. Nauzubillah min dzalik. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, mekaten surat Asy-Syams sampun wonten pertanyaan Mbak Menawi? Masih ada waktu? Masih. 7 menit, 5 menit, 7 menit, monggo Mbak pilih. Bapak Ibu sekalian, ada pertanyaan? Masih ada gangsal menitan. Tinggalipun teman-teman. Teman-teman nggih, Bapak Ibu sekalian. Para Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, insyaallah menika surat Asy-Syams lajeng kita benjang insyaallah mlebet teng surat Al-Lail nggih. Surat Al-Lail insyaallah nggih boten panjang namun selikur ayat insyaallah. Intinipun meh sami kali surat Asy-Syams inggih menika tiang-tiang ingkang a'ta wattaqo, orang yang memberikan wattaqo dengan dasar ketakwaan nika badhe termasuk orang-orang yang yusra, orang-orang yang baik. Nggih, insyaallah kita bahas nek umuripun Pak Jamal tesih panjang benjang nek Pak Jamal minggu depan sudah meninggal mboten diterasaken. Bapak Ibu sekalian kita pungkasi mawon kanthi waosan hamdalah lan doa kafaratul majlis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qouli hadza astaghfirullahal azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.